Oke, saiki hari raya bola lho. Jajane sik foto tapi kena sing rene ya. Tak ngombe sik. Meletre gede lho. Ayo tak pajang iki rek. Tak pajang iki. Ono iki lho. Yo gayor sing nyenani lho. Iki ono anyar iki, Bro. Kok tak sepilo ya. Iya ndaru iki meletre lho. Iki rusuh kabeh, urung dimbab mulai. Ya ngene iki lho. Kena wong mulai, kena wong lho. Kena wong rene pokoke ana wong rene ya dok-dok. Meletre iki tok sing nunggu jajane gak dipangan karo iki. Ya apa ngene iki? Sik, ngombe. Oke, Bolo. Saiki aku kate nyepil apa ae yo. Apa teko kene, iki sing anyar ya. Iki kan wis tak sepil, wis tau iki ora tau iki. Soale iki gak tau tak gawe iki, Bro. Iki gak tau digawe nek RCS iki, Bro. Polahe iki keciliken kerobonge kekeden. Kayak kerobonge kok ndo sit ya. Jenenge Anggoro Kasih, Bro. Anggoro Kasih iki nek iki duduk RCS, Bro. Iki pesenan iki arek Lesan Puro, Bro. Pesenane arek Lesan Puro iki. Iki baru pesenan arek Lesan Puro. Sing kate pesen koyo iki ya iso langsung DM di TikTokku ya. Iki Kemuning, Maheso Kemuning apa kok jeneng Maheso Kemuning iki? Maheso kan kebo lho. Iki banyak kuning-kuninge mbek teko pundene ini yo jenenge Mbah Kemuning. Tadi iki jenenge Maheso Kemuning. Nah, ngono yo. Iki yo gayor sik. Lah, sik yo iki sadurunge jelasno iki awak tak njukuk rokok sik lho, Bro, cek penak lho. Oke. Wis tak rokokan sik, Bro, tak njukuk rokok engko mari rokokan langsung tak sepilo maneh iki. Teko kene ya. Oke? Siap? Oke, Bro. Iki aku mek ngudut iki, Bro. Oh, iki selendange ya wis kaya ngene iki lho. Iki selendange, Bro. Selendange wis di pinggir iki lho, Bro. Iki wayahe ganti wayahe pisan. Wayahe diganti iki. Ndaru iki gak ana selendange yo, ndaru. Oh. Militer yo rubuh kabeh yo. Yo kotal-kotal yo. Tak sepilo Anggoro sik, Bro. Tak sepilo Anggoro sik. Oke. Tak kali. Iki bolo iki sing jenenge Anggoro. Lho, iki Anggoro iki ora tau digawe ya. Wenteng pol lho. Iki kayune teko kayu dadap. Iki banteng cek muni-muni lho. Iki kluwek lho. Iki kluwek iki jenenge. Iki pesonane Anggoro lho. Anggoro Kasih, Bro. Sungune iki sungu sapi. Lulangi celeng. Iki lulangi celeng, Bro. Lulangi celeng iki. Iki lek didelok-delok kaya jaran, kaya sapi Madura. Tapi yo mbo yo apa iki? Yo. Apa yo? Komen rek yo, komen. Banteng iki koyo apa komen? Lho, iki Anggoro tak sepilo maneh sing ndi iki?
Iki ukurane nah. Ukurane tak sepino. Ukurane siji. Loro lho, mek 2 kilo bola lho. Jenenge Anggara. Sepino lho. 1 2 lho. Ya 2 kilan lah. June. Iki Anggara. Jenenge Anggara tak sepilo maneh. Sing iki sing pesenan iki ya yo. Sing pesenan iki sik. Oke. Oke, sik tak dalek sik bolo iki lanjut sing lanjut sing part 2 lho. Iki sing nomor 2. Iki sik ganok jenenge batuk rek wong. Iki sik gak ono jenenge bolo. Sik. Tak anu iki. Lho. Sing takok apa? Iki motoe detaile kok ngene iki baru lho. Iki cete teko puas. Iki motoe niki. Sopo sing kate pesen kok ngene iki iso lho wis. Pamandangane teko kene lho ngene iki. Iki saking ngene rek. Mari ku penak lho, asine ngene. Pasti lho. Iki baru bisa pesen koyo ngene juga bisa. Iki ngene iki penampakane. Iso pesen 1,5 kilo iso. Pesen 1 kilo iso. Pesen koyo ngene plek iso. Pokok gak kembar. Pokok lek gawe ora kembar. Wis ngene iki lho. Kupinge teko apa, Mas? Kupinge iki teko busa hati rek lho. Teko busa hati lho. Busa hati. Tuh iki ra lho dicek sing ngene-ngene lho. Cek kencring lho. Ki sungune donggala. Jarine arek iki sungune donggala. Mahkota iki dianu rek. Iki tak dempul. Iki dempulan iki. Iki barang dempulan lho. Iki rendo. Iki lulangi wedhus apa iku jenenge ya? Kulite wedhus. Iki kulite wedhus lho. Ora iki sabuk iki ya sabuk biasa tapi sing warna coklat ngono ku lho. Lho lek iki pakune iki koyo pakune gayor rek. Lho gayore pakune gebyok kok gayor. Pakune gebyok iki. Iki siji iki rego 5.000 lho. Ndek Shopee ono. Hargane sampeyan cek dhewe ndek Shopee iki ono iki. Iki ono ndek Shopee. Wis ngene iki lho. Ukurane bantenge piro, Mas? Oke. Ukuran banteng iki tak sepino lho. 1 loro iki sik punjul sak mene mekan lho. Punjul sak mene. 2 punjul sak mene itu. Lek sungune iki ya apa, Mas lho? Iki sungune iki kok kene iki kayu rek. Nah, iki dadi iki disabung. Mangun iki di skrup ya. Lho, sungune wis mlengkung nyene sungune. Lek sungune gak mlengkung ora iso ngene. Lho iki sungune iki 1,5 kilo. Sungune 1,5 kilo. Untuk bahan kayune iki ndek kene rata-rata iki kayu dadap kabeh rek. Tadi engko lek wis garing ku penteng. Lho iki kayu dadap iki lho. Kayu dadap. Bisa request anu iki. Apa jenenge iku? Iso dentengno, Mas. Iso penteng, iso abot. Iki kan digawe pajangan tadi tak abotno ngono rek. Iki diabotno ya wis tek ngono ku lawe. Pokoke iki baru pokoke. Lho iki sing kate pesen ngene bisa cek TikTok Cak Dan lah wis. DM ndek aku iso.
langsung WA di bio ya ono ndek bione TikTok ya. Iki wis ngene ditele lho. Lho, iki ditele lho. Iki ditele rek. Lho. Sini iki. Iki Daru kan wis tau disepil lho. Sik ngebluri. Daru wis tau disepil, kemuning ya wis tau ya. Tadi meni awane rek tak kontane maneh lho. Iki ono melare iki lho. Melar. Melet gede, iku melet iki lho, melet. Sune iki 1 2 3 4 petangkil lho, sune 4 kilan. Yo iki wis iki meletre wis tau disepil, iki yo wis mantak sepil pisan. Iki Daru lho, iki wis Daru iki sune banteng wis duwene mek sitok sing banteng. Iki Daru. Jenenge Andaru iki meletre 2 Anggara kasih Mahesa Kemuning. Iku lali aku jenenge rek lali aku. Jenenge lho iki gangore gurung sempet diwernoi. Iki gongi Mas Tria iki rek, itu gongi GS. Wis cukup ngono ae wis bola lho. Iki wis lho ngene iki penampakane lho. Penampakane wis ngene iki pandai-pandai. Oke wis iki besok kita spill apa lagi wis sampean komen ndek nisor rek yo. Komen ndek nisor wis paling akeh iki opo spill opo engko tak spillno bro. Sing penting komen di bawah. Oke wis tak spillno. Iki lah wis tau sing urung-urung ae, Komen di bawah rek yo. Oke, makasih.